Mas. Ya, Mas. Esok lah cici, Mas, ya. Oke. Sesek, Mas. Ya. Gelasmu kok cilik, Man? Nggih, gelas kowe, Mas. Oh, gitu. Wani gak, Mas? Wani, Mas. Oke. Lah iki es coklat full senyum sing lagi rame banget ning ngene. Iki masih ngesok es batune dhisik terus diwehi coklat sing kawentel ben tambah mau mantep. Aja lali diudek nyampur dadi siji. Iki ngono masih langsung digaekne pesenanku disuntak ning gelas jumbo 2 literan. Nah iki es coklat full senyum asli mantep pol. Dadi rotine nggae gembong sing lembut bareng ngono dicelupne es coklat. Roti karo coklatnya jan seweger. Awan-awan ngombene es coklat full senyum langsung ning gelas jumbo. Pokoknya sing pengen es coklat full senyum langsung merapat pokoknya.